Mas Mirza. Oh nggih. Kali Kakak Lintang monggo. Nggih. Asmarandana Semarangan. Mangke dawuhipun lali janjine nggih. Saged. Kadung tresno saged. Monggo bawa duit, Mbak. Pelok napa slendro? Pelok nggih menika. Larase 6 nggih. Nggih. Nggih, monggo. Asmarandana Semarangan. Niku kengrayi niku, adik sinten? Adik Mirza Kairo. Mirza, siap-siap siapa? Dari Kediri Jawa Timur. Nggih, Kediri Jawa Timur. Siap-siap, monggo monggo. Tepukan dulu buat adik Mirza. Pokoknya Indonesia budaya tetap berkembang. Amin. Ya, berkembang terus. Nyata patut lanjat. Seneng aku malah ngerono cah-cah kok wis padha pinter. Jos ya mbak, pun jos mbak. Ben gue pecut karo anak-anakku kabeh. Ben ngesuk angkit kepengen tiru. Mancorong katon teja ne. Jadi kari ngomongin anak wedon, kae kari ngokna kari. Gunung Argo gunung datan genggang sarek mau ha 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 ha. Monitor siap siap thank you. Nanging aku kadung tresno janjine nggih, Mbak. Boko bonang yo, bonange kaya apa? Monggo Bang Yos. Ratno Sumagede, Gendalu, Nasor Estus Gendalu. Minggu sih.
Pae. Mas Mirza Kairo. Mirza.